Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama aku, Karyati Kuntring Vlog. Di video kali ini ya, hari raya Idul Fitri ya, dagu tetap korah-korah, umbah-umbah, ora nana hari raya lebaran Idul Fitri nang luar negeri ngene iki ya. Aku ora lebaran guys, tetep ngode nguli aku ya guys. Nek sedulur-sedulur podo iso lebaran, alhamdulillah. Sing nang luar negeri aku ya tetep biasa kerja. Pokoke sing kuat dadi TKW memiliki harus kuat, strong memiliki aku tetap kurah-kurah, umbah-umbah, asah-asah. Nah ya guys, bodoh-bodoh guys, yes, disyukuri wae, sing penting sehat. Jadi buta jeep guys, jadi buta jeep wis 3 kali lebaran ora pulang-pulang. Nasib TKW jadi buta jeep 3 kali lebaran, 3 kali puasa, mamaku nggak pulang, uang pun kunjung datang. Walaupun ora Bali ramule, tapi alhamdulillah anake wis tak kirimi nggo lebaran ya. Ya koyo ngene iki perjuangan pahlawan devisa ngene iki, nek Pak ngerti ngono. Ini wis tak kirimi duit ya nggo lebaran, walaupun mepet ngono iki, wong karang nguli gajian yo mepet. Pasti tanggalnya 30 juk diotek sekong ATM juk dikirim ke ngono. Alhamdulillah disyukuri bae yo ngono. Isi iso belanja, tuku jajan, tuku pacitan ngono sing nang kampung yo, walaupun mepet-mepet. Bersyukur. Guys, aku nek nyuci nganggo ora nganggo sarung tangan, jujur wae gak iso, guys. Dadi ini ya tetep nganggo sarung tangan. Maju sarunge tangan pokoke. Soale aku tangane risih. Nek asah-asah wong babu kok kemenyek ngene ya. Ya. Anane ngene iki, babu kemenyek ngene iki. Nasib jadi TKW ra krungu takbiran blas. Ya, nang kene gak krungu takbiran dia soale ora mari masjid. Nek nang masjid ya krungu, paling-paling oleh krungu takbiran ya seko HP ngono, dadi ya ora ternyuh nangis ngene iki ora. Ora kelingan sing ora ono ngene iki ora. Wis expired hatine po yo ngono. Yae wis expired, wis terbiasa bertahun-tahun nang perantauan ngono iki. Jadi wis gak nangis-nangis lah ngono iki. Nangis yo
staf ya. Oke, guys, ini juga video ini PKW Lebaran Babi. Yes, ini video ini